pikirku cudek, hatiku bingung. Waro langit ku kang katon mendung. Manjung, riyen gene Pak Lurah Amanto. Nggih. Ah, nggih. Mbak Lurah, pun laku pinter iki, Wau. Derek Payu. Sedina biasanya Payu pinter, Mbak? Pinter mesti, Mas. Mboten mesti. Untuk untung piro nek sedina ten, Mbak? Untungnya ya, paling-paling 20-10. 20-10 ewu. Sok mboten ento. Sok mboten ento. Saestu kula mboten. Ke jam pinten iki jualane ngoten iki? Besok. Besok ya. Kula mubeng. Mubeng pinten. Pinten keng pundi mawon, Mbah, niku? Niku keng rumah sakit Islam. Rumah sakit Islam. Wah, ngepit terus sehat, Mbah. Ya. Jos nih. Nggih. Lah niki sakniki dopit pitane udah tumbas pita, Mbah. Nggih. Nek niki nggih napa, Mbah? Niki nggih nyulang. Nggih napa niki, Mbah? Iya anakku seneng ini pinyin dan pinyin. Biro niki mbah nengat niki mbah. Gangsal belas saya bung sami gih gangsal lah. Manjung. Dan niki sing tawal pun tiba. Manjung apa pun niki. Niki sing tawal. Geriman. Geriman ini lebih dede so pun. Birin. Oh sing tawal birin mbah. Kan kaya karang lo yang enggak tambel mbah. Ya karang lo yang tambel mbah. Geriman ini. Geriman ini gue. Oh. Orang ini. Pun pinten tahun jualannya tadi Mbak? Wis bujang. Wis bujang. Dodol ten Bandung, Jakarta. Walah, pun teko kota gede. Walah, jos berarti pengalaman top. Napa, Mbak? Terus baru wis tuwa pindah ngoten. Pindah mriki. Ngoten jenenge terus dijak nyebas. Damel sepatu, damel bikin sepatu. Raket. Nggih, jaman semanten. Semanten nggih. Wah, jualan ini sudah berapa, Mbak? Berarti ketemam ini, Mbak, ya? Wah, ini pun suhu. Nggak sapu ngerti ini, Mbak? Ini kali doso. Kali doso. Aku kosir ini, Mbak. Ini kogasang. Aku sing... Kogasang. Aku sing pink, Mbak, ya. Anakku itu kan senengnya pink, Mbak. Iya, tak? Ini sing pink. Sedina untungnya, Mbak, Mbak? Puluh ewu, orang puluh ewu. Orang puluh ewu, narang-narang, Mas. Orang tahu untung-untung satu sewu, Mbak? Udah. Nek, Pak. Pak, jadi maringnya yang sal. Maring-maringnya yang sal. Ini, Nek. Dudulan langsung untungnya betul entuk. Betul entuk. Si jingetan ini mau ngasih bu, untungnya itu nambah 10.000 berarti pak. Untungnya 2.000. Tuh pinter nek mau ngasih bu, dudulan ngasih bu, untungnya 10.000. Nah, sing ngerti ini mbak. Ini dua anakku itu kan seneng ini mbak. Gila. Si jingnya mau ngasih bu. Iki karo iki mbak. Amin. Ayo mbak. Loro ya mbak ya. Dua ya mbak ya. Tuhan itu nek. Kowe ngono iki. Ya Bu. Niku niku Bang Kyai Putri. Bu. Iki pinten, Mbak? Niku Terus? Terus diweke 100. Wah, alhamdulillah anu Kyai Putri. Kyai Putri. Wah, top. Putrane pinten, Mbak? Sekawan. Oh, padha karo aku. Lenange piro, Mbak? 3. Oh, aku lenangku loro, wedokku loro. Ya ta? Berarti imbang karo aku ya, Mbak. Pun anu, Mbak. Pun rampung kabeh, Mbak. Sing setunggal. Nah, ini juga plastik lho, Mbak. Ini kan juga plastik lho. Di situ enggak, bangkanya kan di Jakarta, kayaknya mantap. Oh, di Jakarta? Bangkanya udah apa-apa tidur. Wow, putunya pinter, Mbak? Sekawan. Sekawan, ya. Nah, berarti ini sedina muteri 10 kilo punjol lho, Mbak. Kenapa? 10 kilo muter. Oh, punjol itu, Mas. Enggak, orang puluh. 20 kilo? Nanti itu orang itu kan serawat, 12 ganti warna. Oh, sampai serawat ganti warna. 12 ganti warna. Ganti warna. Wah, sehat dong. Wah, oh. Terus kalau ini sih, Joko, Mas. Si Joko. Wah, lah ini keker kan ya Joko. Agak umur wolong dosa limo. Wolong dosa limo. Agak. Agak nih gue. Sehat terus, wong nyepeda terus. Gitu, wong saya pengennya nyepeda gitu, Mbak. Ah, sip. Ah, muka lancar, Mbak. Rezeki ini akeh. Putu nih pinter, Mbak. Putu. Nggih. Suka nih, Mbak. Ora iso ditung lali ya putune ro. Jatune sekawan. Wis sekawan ya. Anak papat. Putu ya papat. Nggih. Oh padha imbang ya. Anak aku kan urung ya ta. Anakku sing cilik-cilik, Mbah. Nang njuk iki, Mbah. Kuwi sing ijo ro sing iki, Mbah ya. Monggo. Ya, dua.
Gua nanti ya, gua anakku wis kan seneng. Ngono ta? Nggo anu anu sate bakso sejenan. Iki nek nggo kocong saiki. Kocong? Halus. Nek nggon meja nggon. Meja nggih sae. Meja nggon ae lho, Mbah. Tempat belajar lho, Mbah. Ya, nggih. Tempat belajar bisa ya, Mbah ya? Sakit. Sip. Matur nuwun, Mbah. Ini matur nuwun kula dilari sih. Mbah, lho, wong kula memang perlu. Bareng payu dilari sih. Wah, gek ben payu, gek ben lancar, lancar kabeh ya, Mbah. Matur nuwun. Ah, sip, Mbah. Oh, iki regane pira lho, Mbah? 30. 30. Nah, berarti nek tak kei 200 sih cukup ya. Ah, lancar sih. Hari ini kan. Oh, ono ya. Matur nuwun padha-padha. Dungane nggih kula. Mugi bakas laras. Amin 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 amin, Pak. Nek kudu matur nggih. Nggih. Penggalih penjalan ampun gampang nesu. Oh, mboten nggih. Ini tetap oke. Ati harus sabar nggih. Nggih. Kados kula. Nggih. Sabar nggih. Laras. Mboten cak aku langsung kuwi ben. Aku diaran-arane ben saya. Diaran ya ben itu, Pak. Oh, nggih. Terus asal saya tidak apa-apa, saya itu sudah terserah. Semang. Oh iya, mau orang mau ngomong apa biarin saja ya, Pak. Biarin saja. Kalau nuduh, ini gawane ini sudah biarin enggak. Biarin saja gitu, Pak. Kok mereka tidak tahu kita ya, Pak. Nggih. Itu nanti sanang ngusung gitu. Oh iya. Kok ada karmanya ngono to, Pak? Oh, nggih nggih. Wong harus sabar ngoten nggih, Pak nggih. Oh, kedah sabar. Nggih. Konten bagian apa kene? Sedurung aku mau wis semene sudah itu saja. Oh, nggih. Mbah sinten mau, Mbah? Berarti, Mbah, asmane Amino. Mbah Amino. Amin. Mbah Amin. Daleme Gatak Slametan. Gatak Slametan. Ngawen berarti nggih. Nggih. Oh, nggih, nggih. Terus nggih, Pak nggih. Kula matur nuwun sehat terus. Pengestu pun nggih, Pak nggih. Nggih. Asalamualaikum nggih, Pak nggih. Waalaikumsalam. Nggih, tur nuwun, Mbah. Nggih. Nggih, nggih. Ya, Mbah. Tur nuwun, Mas. Nggih, sami-sami, Mbah. Mas. Nggih. Dalem pundi? Kula daleme kuwat kabeh. Anu asmane? Oh. Asmane Pak Sunarno. Oh, kaya guruku. Oh, kaya guru nggih. Nggih. Nggih, matur nuwun. Nggih. Mboten nggih, Mbah nggih. Tur nuwun nggih. Nggih. Yes. Yes. Okay.